Mas, saya mau nanya, Mas tahu nggak tentang mitos sate gagak? Sate gagak? Nggak tahu, nggak pernah denger ya? Oke, makasih, Mas. Pak, tahu nggak tentang mitos sate gagak? Sate gagak itu buat apa, Pak? Saya nggak tahu mau sate gagak itu untuk apa. Nggak pernah denger, Pak, ya? Belum pernah dengar. Oh, belum pernah denger. Oke, Pak, makasih, Pak, ya. Iya. Selamat malam, Mas Yudi. Mas Yudi tahu nggak mitos tentang sate gagak? Sate gagak itu buat apa sih? Tahu nggak, Mas Yudi? Tahu eh. Belum pernah denger ya? Belum. Oh, biasanya kan ada cerita-cerita kalau sate gagak itu untuk pemanggilan apa gitu. Arwah. Arwah atau apa. Belum pernah denger ya? Belum pernah. Belum pernah denger. Oke. Kirain ya. Oke, makasih ya, Mas Yudi. Selamat malam, Mas Acong. Mas Acong pernah denger nggak tentang mitos sate gagak? Sate gagak itu buat apa sih? Saya pernah mendengar dulu orang-orang tua berbicara, biasanya kalau sate gagak itu untuk ilmu hitam. Oh, ilmu hitam ya. Jadi Mas Acong percaya ya kalau sate gagak itu memang benar-benar digunakan ya? Ya, namanya mitos, kita ya percaya nggak percaya. Oh gitu ya. Ya. Oke, Mas Acong, terima kasih ya. Ya, sama-sama, Pak. Saya kan sering dengar tentang sate gagak atau mitos sate gagak. Sate gagak itu sebenarnya buat apa sih? Banyak orang membicarakan bahwa sate gagak. Orang itu sate gagak, tapi kok kayaknya ada yang serem-serem gitu loh. Makanya saya penasaran, apa sih, saya pengen ungkap sih mitos sate gagak itu apa menurut Pak Otong? Ada beberapa versi, tentunya di sini kan tergantung keyakinan. Jika seseorang sama sekali tidak percaya hal-hal yang tahayul, jadi tidak percaya. Tetapi mungkin bagi orang yang menjalani, dan saya pernah mendengar dari kawan-kawan dulu yang pernah mungkin melakukan hal-hal seperti itu, apa namanya, media atau pemanggilan ruh. Oh iya. Ruh dalam tanda kutip lah, dalam tanda kutip kalau orang menjalani itu kan biasanya disebut ruh, tetapi ya sesungguhnya apapun itu tetap jin bahasa. Jin ya. Iya, karena media itu yang saya pernah dengar itu ya tidak hanya sate gagak, banyak. Iya. Mungkin untuk para praktisi paranormal itu biasanya menggunakan, ada memakai dupa, memakai apel, jin dan lain sebagainya. Tetapi di sini kalau memang yang disebutkan sate gagak, jadi dia membuat sate gagak itu biasanya untuk apa, sesuguhan biasanya. Oh iya, sebagai media lah ya. Sebagai media ada pemanggilan ruh. Ada yang pakai dupa, ada yang pakai ini, dan ini kebetulan sate gagak ini pakai untuk media pemanggilan mungkin jin-jin khusus ya. Jin khususon. Jin khususon. Iya. Oh iya. Mungkin jin khususon yang memang dituju. Biasanya kalau para praktisi paranormal itu kan dia memanggil itu yang mau dipanggil apa, syaratnya biasanya apa. Oh, sesuai permintaan gitu ya. Sesuai permintaan. Kalau menurut Pak Otong sendiri nyata ya dalam praktisi paranormal ya, jadi, kalau keyakinannya. Ada, saya katakan ada beberapa orang yang meyakini, dia menganggap dia dan bisa. Tetapi bagi orang yang tidak percaya hal demikian ya dia bilang tidak akan bisa gitu. Dan itu mitos. Jadi kita tidak bisa menyalahkan orang yang mengatakan bisa ataupun menyalahkan orang yang mengatakan tidak bisa, tergantung keyakinan masing-masing. Tergantung keyakinan masing-masing. Jadi mitos tentang sate gagak ada yang menyatakan percaya bagi praktisi paranormal, tetapi bagi yang tidak percaya dia akan menganggap apalah sate gagak dan sama dengan sate-sate yang lain. Mungkin itu, mari kita akan nanti ungkap sejelas-jelasnya bagaimana kisah mitos atau fakta tentang sate gagak. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Iya, urip ora tenang nih gara-gara babon pitik ini kan. Enek solusi ora? Wong urung sih dhewe nggone Mbah Koplo wae iki. Mbah Koplo sapa? Dukun kuwi. Sakti ora? Lah jelas lah. Piye? Cuma omahe ngerti ora awakmu? Mau kayaknya ndi? Coba. Nih, ini kayaknya ada Momennya nih. Mau membuka eleke Mbah Koplo juga ya. Ini dia. Cedak ini berarti. Kelok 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 kelok. Wong ini. Oh iya, lagi semedi kita. Bentar. Mbah, apa le? Gayamu lho. Segoro tenanan kawur sih. Ngusrekte ngawur. Oh iya juga. Halo Mbah, ini Opo? Tanpa ngomong iki. Ya aku wis ngerti tujuanmu mrene. Apa? Piye? Ya wis ngono. Oh ya aku ngerti. Piye? Kowe mau ngarep ngelangke demit to. Oh. Iya bener, Bang. Sakti tenanan, Bang. Hah? Sakti tenanan. Ya tenan to. Ora percaya kene tanganmu. Ora usah. Lho. Piye solusine, Hah? Iya, percaya. Piye solusine, Bang? Solusine. Kowe tak kei barang. Tapi coba tenan lho iki. Tenan ora iso ora kowe. Iya, bisa juga. Kowe Sapa? Wae iki sing diterpisah. Iki apa cewek apa? Wedok, Mbak, wedok. Oh, wedok. Bojone wae ngopo? Wedok, wedok demit ngono, Mbak. Oh, Timen. Tak celukin dhisik. Hei! Ngajar. Guyon. Kotak. Wis, Kok jarine, Cuk? Enggak. Kowe iki jeleke tulung aku ya aku. Ya piye? No, piye? Kowe Jane kuat ora kowe? insyaallah. Tak delok tanganmu. Oh, kotor iku. Ayo. Aja ngasek muncul iku. Apa iki Mbak isine, Mbak? Kira-kira iki. Watu. Ayo isine maksudnya demit Isine apa? ya watu, Demit dimar apa demit apa? Kan sing ngetutke kowe wedok. Iku tak kei lanang. Mana? Tambah akeh. Kudu ora maksud kurang ngono. Ya wis teko gawanan. Ya tambah akeh babon karo kuning omah. Rungokke. Iya iya. Sun, Mbah. Ngerti ora carane kowe Piye piye wis mantrane ora. Piye? Ya wis. Yo piye? Nek kowe pas diganggu sebutono. Jenengku Mbah Koplo ping 3. Mbah Koplo. Sampeyan sing teko kok. Ya utuh aku sing tak kongko. Mudeng ora? Mudeng. Wis piye iki? Wis yo. Ya wis bali yo. Balik. Matur suwun iki. Ora gratis. Weh aku krungu. Apa krungu to, Mbak? Krungu ya. Goblok. Ini ora duit. Ah iki wae wis. Mbak. Walah, pancen cah bako iku. Cah koplak. Kapan ngene dukune iso sugih? Sumpahi kowe wong. Tutke terus kademite. Ngapa? Iki jengkel tonggo iki. Ngapa emang Dek? Ya piye lho? Aku tumpangan nang ngene dhek melu-melu. Tuku klambi anyar melu. Tonggo sing endi ta? Tonggoku ke lho. Sing sebelah kanan ya ta? Heeh. Aku golek ubetan dhek golek ubetan. Tukang motor Makane kuwi aku wis jengkel aku. Wis. Sejarke ae lah. Pengen tak anuin. Tapi yo tonggo. Aja. Paling aku jegur sumur melu deh. Bel. Apa? Kowe ngerasa gak sih? Apa? Rong bulan iki nggene gomblo sepi ya. Iya yo nek gomblo ya. Merantau piye dek kabar iki? Udah 3 bulan loh dia nih. Ya kurang lebih sak nggak dapet kabar lagi. Tapi Gimana mau dapat kabar kita gak ada HP? Nah, ya makanya dhewe kan kaum miskin. Nang ndi ki penae? Golek obatan nang ndi? Ini kita nyari bisnis ini. Bisnis apa? Sambil nunggu gombloh pulang. Apa enake? Apa ya? Dukun apa ini? Dukun. Lha saya. Ya ayo, tapi di mana ini? Ya mbok makane kuwi. Aduh. Piye? Aduh. Apa? Aduh. Ayo is, dari duit, preman barang. Kene apa-apa kok lho, Gus. Kene usah polos wae. Agak mumet juga deh uang. Mumet tenanan kaya ini. Mau nganggur juga udah. Kaya si Anu sih. Kaya si Anu. Wedi tenan ya itu lho. Lah ini. Apa lho wedi-wedi barang. Langsung ae lah. Ini barang, Bang. Ini duit. Duit. Kalem. Bodoh gini wae enggak duit duit dong. Aku lagi bahagia malam ini jadi enggak tenang weh. Enek sing anyar ya? Sing anyar iki. Apa iki? Tekan Mbah Koplo. Mbah Koplo sapa? Mbah Koplo apa kuwi? Dukun. Dukun. Wah, Ben. Ini kowe sing golek kowe ini. Malah bahagia. Ora. Ora salah. Aku cuma mau tanya aja. Tempatnya Mbah Koplo di mana? Sana. Pojokan raine koyo wah. Ning ndi? Pojokan ndi? Bingung tapi pendek. Enggak mau wong opo ya arep ngopo rono? Ya arep melu-melu to. Ya ora to. Rencana opo? Enggak enek apa-apa, Bang. Ora apa-apa. Kancamu ndi? Sing kae. Sing ndi? Gombloh. Gombloh. Rantau jan lho. Kene dhek ngobrol dhewean, ngobrol karo sapa, Dek? Kapan? Alah biasane ngobrol karo dhewean lho. Wis suwi rung. Alah wis suwi. Kowe gemblunge. Dhek. Lah kan ket lahir wis gemblung ta aku. Iya juga. Ya kowe aja melu-melu tapi kowe Dhek. Iya juga. Aku yang mumet. Iku jajan apa iku isine? Penangkal demit. Ya wingi kae lho. Oh, sing pas babon kae to, kalkun. Kalkun. Pitik. Iya, babon pitik kalkun wae ngene. Ya, pesen dhewe karo Mbah. Ora ono aku, arep pindah nggon. Oke. Hati-hati yo. Yo, hati-hati. Gua nenek demit. Sing gak melu-melu. Untung ngono dhewe ngomong melu. Walah. Gagal bisnis dhewe. Makane kuwi, untung dhewe ngerti omahe. Makane kuwi. Bisa menuk. Iki omahe nok. Si biru. Enek asep opo nok? Weh, bisa ya. Tadi. Rono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngobrol ya? Yo, kuwi bisnis Mbah Koplo. Saya bisa Mbah tua. Mbah, cek kopine, Mbah. Oh, lancang kowe. Bapak ta? Kowe iki piye sih? Ora ngopo. Mas, iki lho, Mas. Weh. Lancang tenan kowe. Lho pil ojo pil kowe iki ngawur. Wah, iki meneh padha wae. Oh, kentir. Ini nggak siji lho nanti. Enak, Mbah. Sate apa iki, Mbah? Mbah iki, Mbah. Mau jenenge preman loro mau suruh ngene. Iku kancamu. Ya udah konco sih, kayak musuhku aja nih. Kan preman kampung kene, Mbah. Piye sih sampean iki? Kaya kowe kentir iki sesuai. Iki ora njaluk iki. Kowe opo? Aku wis ngerti tujuan. Iya, njaluk iki Mbah kopi. Kudu ngono aku njaluk iki. Wis lanjut, Mbah. Ayo, Mbah. Lemu kowe bareng. Ya kan kowe sing digolek, Mbah. Piye? Serem juga. Arep golek duit. Kerja. Ya iki kerjane wis kusut iki. Oh, kusut. Aku golek solusi kerja apa sing penak. Sik. Bisnis-bisnis apa ngono lah, Mbah. Aku ora nyeluk dhisik ya. Wis. Tak goleki solusine. Ya wis lah. Sik, ndi sing cocok karo kowe wong? Wis duwe HP, Mbah. Browsing. Canggih juga ya. Kita golek duit. Enek. Sing enek. Apa? Iki sing cocok karo kowe lan kowe. Raimu pucet kurang piknik apa? Wah, kurang ubetan iki yo. Kabeh pokoke kurang. Mangan iki lho kurang satene. Heeh. Oh, iki suwun, Mbah. Iki kebetulan. Kowe wong kan butuh duit. Wah, banget. Banget. Kerja angel. Susah meneh musim corona. Walah, kabeh di lockdown. Mbah wae jane di lockdown iki wae curi-curi iki prakteke. Terus ini nggak boleh berarti. Ora oleh. Dimarah Pak Presiden iki jane. Iki sukun ini. Ya sabar dhisik. Bisnis dhisik. Apa mbah bisnis? Kowe wong kebetulan aku syarate cuma apa? Apa? Gowo balenan sate gagak iki. Iki ya seneng gak? Iya. Wis nok gagak nok. Wis ora apa-apa, sing penting enak wis mangan mau. Iya juga. Kadang babi. Oh ya Allah. Iki kebetulan gagak. Heeh, kadang babi. Mending. Babi aja ndelok rene lah, Mas. Aduh. Terus piye iki? Ya wis iki syarate Wis dijampe-jampe urung iki. Dijamin fresh wis. Ya dijampe-jampe lah ben laris lho. Ya bayar pindo berarti. Ya, ora, Kowe duit ora. ora kowe bayar. Yo enek-enek. Ngutang dhisik lah, Mbah, ora apa-apa. DP-ne no. Oh yo, tenang wae tak Gampang bayar. lah DP. Ya wis iki gowo balinan. Ndi kresek mau ya. Lah piye sih Mbah iki? Cekeler apa-apa lah, Mbah? Endi kresek iki? Cekeler apa-apa? Ora entuk. Nah, iki pas. Sing dhisik. Wah, iki lho sing mangan wong. Dhewe. Luwih siji. Wah, juga ternyata. Sarung bali wis ngopi sik. Oke. Wis, iki go balinan. Pomen sedina pangan siji tok iku, enek Sedina? 7 iku, iya. Dadi 7 dina iku. Berarti sehari dijual satu gitu. Ora dido. Oh, dhewe sing mangan. Mangan Iya. terus bisnisnya dhewe lancar. Tapi syarate Apa? aja entek ora entuk ngombe susu. Enak banget susune. Dhewe lho arep nyusun nang ndi? Lah susune Kowe jomblo ya. Wis ngerti lah, Mbah. Hah? Aja. Ya wis, wis. wis iki Wis. iso lah. Bisa ya. Wis kono ndang minggat ah sepet aku ndelok raimu. Iki duwite. Ayo ora usah. Ngopi dhisik Mbah, duwite gak usah. Ya sesuk wae nek wis Oh, sukses. alhamdulillah. Bali dhisik, Mbah ya. Ya ya. Wis kowe kesenengan ae. Ya. Kowe ngomong bel watuk to, Nok? Ora, Eleh. ora batuk, ora sakit aku iki. Oh iya. Satenya dijual enggak? Mbok jual ta iki? Jare tak pangan kok. Hah? Mau tak makan ini kok dijual toh? Barusan. Mana ngomong? Heeh, itu. Ya aku diem. Enggak krungu. Ya enggak toh. Bong, beli sate bong. Enggak krungu, Pit. Ora toh. Apa toh? Ini loh bong, pojok. Hansip ke? Sip. Oke. Hei. Bocah kok. Mulai jan. Apa sih? Sore. Lah kowe ngopo iki? Gawe lubang ning kono jeneng kono. Kowe playon ning kene, playon ning kono lho, jalan ning ngono lho. Ngopo iki bisa dikuberi? Weh, timbang ngubur wong mending ngubur pisang to, entuk hasil. Hasil opo? Wah. Lah opo emang iki lho. Aku lek gur kandhane jaga lingkungan tok yo ora kena yo. Aku yo nyambi iki entuk borongan teko Karang Taruna Bantar Sakti. Duit ora? Yo iyalah. Melu aku gelem. Lho. Gelem to? Gelem lah. Ya ya, matur lah. Yo anu duite dhisik. Lho. Kok duite sik? Yo kowe kerja dikek baru duit kok. Pancone kursi siji. Yo iya. Lah. Sampean piye? Pandori. Kowe jadi lagi jadi anak buahku. Jajan sik yo. Yo, nek gak iso balik kowe. Ngarit opo ora duwe ngono ngarit. Sip. Piye sih? Tinggal lubang ngene iki ya. Makane kene lho. Waduh, lubang sing mono gedine lho. Opo sing ngene iki? Makane picek e. Goblok ora lho. Moto bagian dengkul. Nanti bosmu dhewean. Bareng barang apik langsung gak metu orang ajar. Opo iki? Barang opo? Hah? Barang opo? Ah, biasa lah. Jono mana enggak pernah kelihatan. Mbak. Insyaallah orang ini baru diomongin. Nggih. Kok enak no? Sate nih. Aku rung mangan iki wis mangan berarti mau. Wis peh. Piye wis enak perubahan durung? Zong. Sabar kan kudu seminggu dhisik. Iya sih, tapi tahu aja kita butuh duit banyak kita ini buat sabar, kan sambil nunggu goblok pulang. Proses, sabar. Kok bengi enggak penak tenan sini gue. Oke. Bosen titik ngopo sih? Nah. Kok bengi gawe ya? Kan aku rumah dino iki. Kamu makan, aku makan berarti ya. Yo. Ya biar cepet ini. Yo, enggak seminggu, kok urung seminggu wis entek. Yo, separuh-separuh, 1 jam ya. Yo, ojo lah. Setengah lah. 1 enggak apa-apa tapi 3 betul. Ini sate gagak, men. Ya, enggak ada pentolnya. Ya enggak, maksudnya dagingnya 3. Oh ya, ya. Aku senengnya pentol. Sepenake nang ndi iki kok bengi? Ya kita nyari tempat untuk makan itu. Jangan sampai tahu orang. Ya, ojo. Jadi kalau misalnya preman nanyain sate gagak itu, anggap aja apa namanya? Oh, misalnya sate gagak ya? Jangan. Jangan. Kan dia nggak ngerti ngomong gini. Kosong dewe. Pokoknya kalau dia sampai ketemu kita, kita pulang ke polisi. Mana no tempatnya ini? Itu tempat banyak kita ini buat makan. Nah, ini no, saya ini. Bisa. Sepi. Gak ada orang. Bisa. Jangan termalam sini. Ya. Ketemu di mana sih? Ya langsung aja sih, aku nggak sebalik, aku nang omahmu ae. Beneran? Iya, omahku nggak ada uang, males aku. Oke, coba kita lihat dulu. No, yuk. Telepon. Bu, kabar kuwi nggak apa-apa. Ya aman iki. Bisa iki. Nice. Nice. Oh, bisa nih, Ben. Udah. Terus barang ini. Bisa iki. Nggak apa-apa lah. Yo. Wah, awakmu kira koyo maco mau. Ya nggak apa-apa lah. Ini tambah-tambahan golek sego. Pimen nek seroda iki. Roda dhewe kan. Cek ngeyang-ngeyang ya sate mah. Kalung emas. Pak Hansep, oke. Apa iki? Hah? Wah, enggak cangkemmu sodok iki malah. Sate aja. Aja. Apa njaluk sitae? Aja. Aja. Kau lipman lho iki. Ini dobuknya main besar sih ini. Enggak boleh. Ngomong apa? Cangkemmu iso mengsle. Sitae. Aja. Aja. Melu mangan apa? Oleh. Ya apa? Ya njaluk lah. Iki lek enggak dialihne iki. Iya, aja. Sempene, trene. Dibatesi iki. Enggak tak dol sih, enggak tak dol. Tenan to. Lah aku njaluk sapa sing ngomong? Lah kowe ngomong nawar mau. Satenya dijual Enggak tak dol. Krungu enggak? Saya mau beli. Ya iya, itu Hansip ngomong. Ngomong katanya. Heeh. Enggak didol. Caimu biasa wae. Kan kuwi sing kecepatan. Enggak tak aja ditawar, tak dol iki. Lah sing nawar lho sapa? Mbok kira barang tawar. Mau kowe ngomong? Aku njaluk. Terus apa sih ngomong njaluk? Tuku. Ya aku njaluk. Tuku. Ngomongne tuku enek sing ngomong tuku mau. Wah. Kok. Lah sapa cangkemmu? Iki gaduh anyar iki. Ya wis kuwi. Tapi bareng sini. Oh, pantes. Keliling. Ora iki mulai ora. Nok. Lebay. Manangan gatel lah lebay ngono iki. Lho sapa gatel kok? Ya gatel kan? Iya. Jadi pengen mangan sate. Ya njaluk kita. Aja. Kok aja ket mau. Arep melu mangan. Wis. Melu ae engko piye? Nang omah sampe. Nugas. Alah. Lah ngopo ndak mangan ning kono kene lho. Wis lah aku tak lunga. Enak. Wis lah. Wis lah. Nyesel tapi. Aja nintekne. Iya siap. Siap. Yo, no. Ya hati-hati ya. Sing on. Oh, emang Loh. Mati. Cau kakan pola ngono ya. Cabut tuh. Ah. Ganggu wong Joko lho. Endi neng? Neng omah to cek sah-sah piring. Ah. Kamu ning ndi, Don? Ya nongkrong ae. Ya wis sing ngewangi aku ning kene. Aku udah bebas dari belenggu babon. Babon. Babon sing ae to. Cincine lali malah tak gowo piye. Cincin apa? Kei Mbah sapa iki? Mbah Koplo. Koplak apa koplo? Koplo. Kuwi dingge apa cincine kuwi? Ngilangke demit jarene. Ya ora digowo. Hati-hati parah penting. Iya. Wis urusan. Aku ora melok-melok. Oh malah aman. Maneh iki kacau juga. Ben, aku ora melok-melok. Lah iki ngenteni apa iki? Ngenteni isuk. Heeh. Presiden ndi? Mbuh iki biasane. Bos. Nah ngono lho. Ngopo? Ya njaluk to ya. Oh, kopine bae nek. Ya kowe tak tekek. Kopi. Ya kok. Endi ki wargane? Kok negek wingi? Negek ning ndi? Pasar. Haram berarti aku ngerokok. Ora to. Lha jarene negek. Negek wong ngene. Kuwi nekek. Ora jotor lho kan. Ojo nambah jotor kok. Nah. Piye? Mas. Piye iki enggak iso? Walik kok. Teke kewalik kayane. Lah piye mau jungkel lho mbandune sampean kae. Yo kowe yang pola wong cek macul malah atraksi. Lah lobang didelek kono. Salah sapa? Mbok kae bilak. Amel ora. Apa rencana iki? Iki arep nyusul ubel. Nang ndi? Nang ndi? Ning sebelah kono jenenge. Nggo panganan. Ah, mangan sate. Lah ndi? Walah, dul. Kono lho. Oh kono. Ora ngerti konone ah akeh. Ora utake kewalik. Karo sapa? Karo Teddy. Ngene to. Nggo panganan yo sate. Enak kene gak gelem aman kono. Bos, apa jangan-jangan kae? Pas dhewe balik kae. Alah, aku selang ngeleh kangen cerita kowe iki. Aku tak menyat sik, ha? Yo kowe gantene sik. Aku tak. Dikenteng dhisik. Wis kowe gampang. Wis aku mau kenteng. Bos rene. Jangan-jangan sing kae sing wingi dhewe kae. Dia soalnya kakan takon. Ketok iya. Berarti dhek wingi-wingi nggone sapa? Sate to jarene? Heeh. Nggone Mbak Koplak kae. Koplo ding. Dilalahi enek sate juga ning kono. Apa jangan-jangan sate gagak? Bisa jadi. Ngeri juga sih. Jarno wae. Kok dhewe nyusul malah koyo babon pitik ah. Ah iya cincinku ora gowo. Lek digowo. Plong. Dhewe sing mlayu maksude. Nah. Wis penak kene-kene wae lah. Heeh. Turu-turu piye. Aduh. Ya. Nah, ini kan enak bagi loro ngene iki. Oke. Mas, beli satenya. Tahu kok beli sate? Kasih saya, kasih dia. Ojo lah, kan iki syaratnya dhewe. Ini sebut beli rokok kita nanti ya, sukses. Alah itu kita barengan aja. Kurang kok. Alas lah. Ambil duitnya, kita berangkat. Tuh, ambil. Ini, wis ya. Nah, wis kene ae, setidaknya kan sepi gini. Kuwi sing bodol terus iki piye iki? Tekan seminggu iki. Opat to. Mana mau Tan? Belanja. Belanja apa? Dari sini. Makan sate ya? Weh, enak. Mana? Kok kan ditawari toh? Iki lho seminggu kurang. Wis lah. Mana nih, mana nih? Mangan wae toh. Iki kayak piro iki? Tuman tawari. Kon ndi? Belanja ke? Belanja apa? Biasa bojoku. Ini menang. Gelep iki. Kon dhisik. Ngopo nganggo lilin lho? Gelep ki lho. Piro iki? Ini tempat tersembunyi kita ini. Sabar, aku pingin iki. Nahan aku iki. Apa sih? Kon dhisik diomong. Ngeleh aku iki. Mangan. Enak, enak. Iya sih. Mane? Wis pangan wae lho. Wis buka iki. Kali-kali makan enak. Apa toh? Semenjak kita makan sate itu, Mak. Saya dah. Makan kowe. Ayo dah. Sate apa sih? Enggak itu. Wah, genteng aku ditinggal. Oh, kan di sate nih. Dan buat sate pokoknya udah. Loh, lah kowe mau goblok. Ya Allah. Gara-gara sate wong ini ya Allah, ya Allah. Loh, emang ngapa ta? Satene endi aku ngerono jaluk kok. Aja. Lha ngopo? Aja rono pokoke, aja rono. Lah, sampe nyesel aku nyesel aku nawarin sate gagak. Demah aku melu ngomong iki. Gagak iki mau. Walah, alah, ya kiamat sudi men aku Mas. Aduh. Oh, sate. Gagak dipangan lho ya. Sampun aku kapok. Moh aku melu. Ada Sat. Bengi. Bisik. Kampung. Aman kampung, aman. Lah ngopo bocah iki meneh? Mbuh iki aku ketemu ngos-ngosan iki. Mesti nglakokne halane neh yo iki. Wong loro iki Pak Ustad. Aku dijaki mangan sate Pak Ustad. Aku iki lho. Sate gagak jarene iki wong loro. Sate gagak? Iya. Ini wis mancing bengi. Saiki mangan sate gagak. Iki Mbah Koplo, Tat. Ngongkon duit, Tat. Jenengane Mbah Koplo tak turuti ya kaya ngono. Sakjane sate gagak iki nggo ngopo? Ora. Nggo apa, Sat? Sate gagak itu untuk manggil hal-hal yang negatif atau sejenis makhluk-makhluk halus. Pantesan iki. Berarti tadi yang beli. Nah, coba. Duitnya di duitnya. Emang kowe mau tuku piro? Tuku 100. Lah ndi duitnya? Lah. Oh kan? Duit apa kuwi? Mas dari jauh, Nak. Oh iya. Ya kuwi, berarti sing tuku mau dudu menungso. Sing tuku mau apa? Demit to? Nah, lah kuwi berubah godhong. Terus gimana Pak Ustad? Kapok ora? Wah, Nok, kapok lah, Tat. Kapok ngene iki, Nok. Untung aku ora mangan. Wis ping pindho iki ya. Iya, Tat. Wingi mancing magrib kedaden. Saiki mangan sate gagak kedaden meneh. Sesuk apa meneh iki bocah iki loro? Ora. Lu babon kalkun mangan. Ora iya. Kepepet ta sambil nunggu goblok niate. Lah motormu ndi? Motorku wis. Oh, motore Otan to. Nah. Jalan Pak Ustad. Kowe nggo motor ta mau? Wani ora mrono meneh? Enggak wani Pak Ustad. Alah lah, makane to. Nek mitose sate gagak kuwi identik dengan yang negatif. Enggak ngerti ta. Kesugihan. Nyeluk-nyeluk sing ora ketok. Yo. Pasti dikindil atau diikutin sama yang enggak ketok-ketok. Ya toh? Saiki ayo, jikuk motore mrono. Enggak, arep tak kancani. Aku rondae emang. Lho. Kancani juga. Ora aku ketinggalan. Ora Ustad. Motor ayo bareng-bareng mrono. Yuk. Jikuk. Linmas kok sakne wong ae lho. Iki ayo Mas. Linmas yuk. Wes kono. Wes kono. Sesuk diperhatekno. Sampean juga mau diajak toh? Ya untung aku ora mangan. Nah, nek mangan piye coba? Ya wareg. Wareg? Enggak. Enggak anak buahe, enggak tonggone, enggak wargane. Iki linmase juga kemplok. Sugi, sugi. Pah, yuk. Iya, tetap jenenge bermangan yo wareg. Ya wareg, jenengane mangan ya wareg. Ayo. Kebiyen. Karena seberat apapun beban hidup kita harus jalani. Itu adalah ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan mencari kekayaan secara instan. Contohnya seperti cerita kali ini tentang sate gagak. Karena apa? Dosa syirik adalah dosa yang paling diharamkan atau dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah sekiranya untuk cerita kali ini dari Percaya Mitos Taruna Sakti Project Kampung Bandar Sakti. Mohon bantuan dukungannya. Jangan lupa di like, komen, subscribe, dan juga dihidupkan loncengnya. Dukung kami Taruna Sakti Project Kampung Bandar Sakti untuk tetap berkarya, menghibur, dan juga mengedukasi seluruh masyarakat, khususnya Bandar Sakti dan juga umumnya seluruh penggemar-penggemar dari Percaya Mitos.